apa saja nekelakon oh ika jangkrik kengang luwa baca oh oh si carane aku ditani oh saya Onco bales
aja ngono kembang menara tenandara neng pinggir sumur sing do jujur negarane dimen makmur ya bapak sing do jujur negarane dimen makmur saya sing rukun rujak nangka rujake para sarjana aja ngoyoti main lestari widodo ya lah bapak aja ngoyoti main lestari widodo pangkur wirama lamba kala-kala manunggal lahir terus sing batin terus maju tanpa mundur jumbo lan tangguh ngono ning jangono Rojanang karo jae para sarjana aja ngayati manastari widodo ya lah bapak aja ngayati manastari widodo yen menyang Surabaya panjenengan dalane menyang Somoketra pancen gampang dalane yen nawa sing lara gampang tambane nanging yen lara ati angel tambane wirama lamba kala-kala cakri slendra langit sekar cetan gondrowo membo detekan ora wedi muremu ana jangkitan ya lah bapak ora wedi muremu ana jangkitan wangur irama lamba kala-kala tangri slendro padat sango dadi sarana manunggal lair terus batin terus maju pantang mundur tumulan tangguh Gusti kang peparing Kojleng weh kanca amuk ya hey ha oh ya
amo. Iya. Oh ya. Lo Iya. Oh Oh ya. Oh ya. Iya. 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 Saksi seswarane basa nawono Saksi seswarane basa nawono Saksi seswarane basa nawono Rujak angka rujake para sajana Aja kaya dimetani widodara Rojanong korojake para sarajana aja ngaya dimenas pariwidata kembang menur tinandur nepinggir rumah aja rawara karane dimen mamur aja ngawara karane dimen mamur aja ngawur karane dimen mamur Saji sekarane basana Jenang Selawater kalen sesunderan Kapuranta yen wonten lewat kawula Sasangan negak dolan kapiwusana Aja ngayati menas pariwidata Oh Rujak blimbing rujak wong ayu kuning Rujak blimbing rujak wong ayu kuning Rujak blimbing rujak wong ayu kuning Rujak nangka rujak para sajana Aja kaya dimenes pariwidata Rujak nangka rujake para sajana Aja kaya dimenes pariwidata Rojanat patus wadai gelar Dewa-dewa wong ora Rojanat para sarjana Aja Dur gunung bungan pundara pinolok Ayo muda-mudane sebelum mantara Ayo muda-mudane seribu mantara Baladewa nata agung ing mandura Srikaloka bisa ngatur tanah Jawa Yo Ujung jari balung ron-roning kalopa Wilaku saya tidak jauh sudah Ujung jari balung ron-roning kalopa Wilaku saya tidak jauh sudah
Candra gunung ukungan benerane nolo sedikit dong saurat sawiles tanpa patra ora gampang wong urip ning alam donya ora gampang wong urip ning alam donya oh ya Yes. Oi, ya, oi. Oi. Oh. Yo. Wae. Wae, wae. oh Yes. Wais oh Yes. Ojo hayo onco maju Ayo, ayo. oh Wais lolo kamu Panyongklang barake ngikat jaran mangap megap bocah kanong gelia kiprah waca caka gunahan reok lanyata dadi kira kaya tempat kempol ngungkung Kantareyal katepong imbal punang loro tos lendro salompret belo jaran ke panyongklang marake rikal macan mangap megap ujangan long alian nikel wasot cokak gunan reak pranjata dadi gembira wah panas wes
jangan nonggelia Bos ya ayo op zaman berjuang anjur kelingan mas anak biyen tak openi ning saiki ana ngendi jarene wis menang keturutan sing digadang mbiyen ninggal janji ning saiki apa lali ning gunung ning gunung cadongi sego jagung yen mendung oh halo tak silih capek gunung syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja dene ora ilang gone padha lara lapa yo are ayo yo semangat iya dak zaman berjuang jarak kelingan anak biyen tak openi ning saiki ana ngendi jarene wis menang keturutan sing digadang biyen ninggal janji iki apa lali neng gunung cadongi sego jagung yen mendung tak silih capek gunung wah gayeng tenan pokoke iki wis paringi tingkas ya syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja ayo dintrek sik seru ayo kok rapuh iya ning
nang untuk mulo oh eh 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 oh trilokar kongsi bar hamba parata dirobedo os wah lolo oh ah oh oh ayo golane oh boys tanda tanda oh oh boy oh jasmoro are mami mas merako marata dat semutan urung layon aneng kutha Probolinggo iya perang tanding iya Urubismo oh eh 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 mukti wong ayu pun kakang pamit palastro ayo bali amo lanjut chandra ayo iya os iki ge anake sapa iki Yes.
sak balik wiwitane lungguh jejer saben dinane saya suwe saben nyekel tangane terus piye Mas banjur ngomong dik aku tresno kowe kembang kenongo atiku digawe lara kembang melati agawe larane hati kembang kecubung agawe atiku bingung kembange mawar titaku wis kadung buyar mula wong tresno ora kena nggo sembrono Lah piye Mas kanggone para wanita rawe iki paribasane tinimbang rame luwe becik tak tinggal wae ayo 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 iki Oh. adil ah ayo ah oh eh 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 iya ah yeah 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 oh Yos hey oh ya tumandang Yeah. Oh.
Ridane ri sang raseksa andhapa Panggur wirama lamba kala-kala cakri slendra muga dadi
Gubuk asmara
biyen kae tanggo antum tresno tanpa bantal tanpa kloso bote ketaman asmara kupo kae wiwit biyen tumeka saiki kupo kae kebak crita wayah wengi nganti kekatrina cakupan sajroning ati datan lumpur saya merati aku kowe dadi garwa mergo leren ning gubuk asmara tarik yo Iya. yen lewat tarik yen tak goleren ayo kakak kebak tulisan warna abang tanda kasih sayang jenenge gubuk asmara biyen kae tanggo antum tresno tanpa bantal tanpa kloso bote ketaman asmara kupo kae tarik wiwit biyen tumeka saiki kupo kae kebak crita wayah wengi nganti kekatrina caketan sajroning ati datan luntur saya merati aku kowe dadi garwa mergo leren ning gubuk asmara yo Datan grahita kang rineksa kadange pribadi
Wiratmaya putranira Sangalawe Adipati Tobat Sriuning putraning api wong sabati nalika ehuti kapopo ing matyaka dok brang tanding lawan minajingga katresnane Wiratmaya tinampi dening Rara Sriune senadyan wekasanira kaping lena alapun negari masih bersama Turangga Muda Budaya kang rineksa kadange pribadi Wiratmaya putranira ora lawe Adipati Tobat Wiratmaya tinampi dening Rara Sriune senadyan wekasanira kaping lena alapun negari Ayo Bali pas Monggo teman-teman kekalih kasuwun mlebet wonten ing arena kesenian. Iya. Iya,
Bapak Suhar kasuwun mlebet wonten ing arena kesenian. Bapak Suhar. Monggo. A O E tumrape wong tanah Jawi wong agung ngekse kanda panembahan seno pati kapati amar sote sutane ngawalan nafsu nafsu tapa brata tamnape ing siang ratri amangon karyanang stasisa tomo ya O E samangsane pasamuan amangun martamar tane nambe ing sabab mangsa kala kalan ing sabe gaya koyan maneng kayong yon neng nitya sabene ate unggo panggadaka dar wis wancine tansah dielingke yen wancine
Dạ